Kaping aluyup pindha pesating sumpena sumoso ping rasa jati ong ong togok wonten dawuh sinuwun bilung dalem bos. Gonku sowan ana negara Ngamarta wis matur apa wigatine diutus dening Sang Nata Prabu Bumiloka ing wigati nyuwun ngampil pustaka jamus miang jimat lima sada. Terus ngendikaning Sun Prabu Darma Kusuma pripun kok wonten dawuh. Luput saka pengangen-angen. Monggo sak ngertiku Prabu Darma Kusuma iki pengangen-anganku gagah gedhe dhuwur. Nanging jebul luruh. Persasat klemak-klemek midak kapuk ora pendeng. Lah nggih niku Prabu Darma Kusuma. Sing kula suwunke priksa pangandikanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pripun? Prabu Darma Kusuma meneng wae. Ning sing mangsuli karo aku ya kuwi adine Darma Kusuma. Rayine Prabu Darma Kusuma ya Raden Werkudara. Liatur wangsulan. Jarene pusaka jamus lima sada iki saiki dudu darbaing Prabu Puntadewa. Nanging wis ana sesasi iki diwenehke Raden Werkudara kok. Lho. Diparingke Raden Werkudara. Iya. Raden Werkudara nalika semana ora kepareng pusaka kuwi dituku apa dene dijoli. Nanging yen to aku iso ngaturake kesenengane Raden Werkudara, pusaka bakal diwenehake. Terus kesenengane Raden Werkudara napa? Kesenengane Raden Werkudara ya kuwi nglarakke ati bareng kersa ngendika. Wirambana Dewa, aja mbok ijali dhuwit, aja mbok ijali brana picis. Ning aku njaluk dolanan sing aku kepengin. Dolanane ndasku. Keparat to? Nuwun sewu, mestaka sampeyan. Iya, kok. Anu, apike dikekke mawon. Kok kedengkulmu kuwi ora. Mula banjur Raden Werkudara sajake nantang karo Prabu Wirambana Dewa. Tak sagui penantange, dina iki aku ngenteni metune Raden Werkudara arep tak jajal sepira kekuatane. Oh, piye, Lung? Nglalu. Hah? Nglalu. Sing lalu kuwi Ratu Gustimu kuwi. Dikandani kok kaya ora ngerti kridane Raden Werkudara. Sampeyan nyagui penantange Raden Werkudara. Yo, tak sagui. Pun madhep mantep. Wis, madhep mantep. Nek wonten kula nyuwun pamit. Loh, kelar nendi? Ajeng golek silian bandosa. Nggo apa? Nggo musong sampeyan niku. Loh, kok iso ngono? Loh, sampeyan ora ngerti Raden Werkudara niku pripun kahanane. Nek ora ngerti mang takon kare kula. Apa kula niku abdi ning kula wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Kula niku wis wareg ngerti kasudibyaning wong tanah Jawa. Luwe-luwe wong Ngamarta. Mergo kula wis bola-bali nderekke ratu kaya sampeyan niku nek tekan Ngamarta bali mulih mung kariyaran. Niku pun wong salwangsul wayangan teng pundi mawon ratu kaya sampeyan niku mesti modar. Lho pripun? Terus sampeyan kok wani nadadaki penantang Raden Werkudara niku padha karo sulung mlebu geni wak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip mesti tekaning pati. Kok iso ngono? Saged mawon. Apa Werkudara Begdaya? Lho, kok sampeyan dadak takon Werkudara? Begdaya. Werkudara niku persasat sekti kalintang jayaning perang dinatah mendak jinara menter tinumbak bengkong sinuduk putung. Niku Werkudara. Sampeyan nganggo pusaka mawon ora bakal temomo ning awake Werkudara. Sampeyan candhak karo Raden Werkudara sabetke galengan sumyur kuwandane. Sampeyan mriksa dhewe to piyaine gagah pideksa kliwat saka ukurane menungsa lumrah. Tur ya digdaya, digdaya tau ngunjuk jenenge Tirta Rasa Kunda. Niku nek iso ngombe sak kendi kekuatane wuwuh 100 gajah. Monggo Bratasena Werkudara nika iso ngunjuk 80 kendi. Mudar ora kowe. Kekuatane 800 gajah niku nek ngamuk. Nek ming sampeyan kowe kekuatane
mboten montro-montro ngembari Werkudara tur dasare kagungan pusaka kodrat karo wiradat sing wiradat jenenge Gada Landita Muka ya Lukitasari sing kodrat jenenge Kuku Kacamata Pancanaka niku mapane teng tangan nek nesu kukune modot sekilan sekilan punjul sithik manut lenesu nek lenesu niku rada anggang-anggang niku ping sekilan ning nek lenesu banget niku sekilan punjul sithik 13 cm kaya iso ngukur wae kowe lho tenan kok niku nuwek dada sampeyan tekan nggon jantung jantunge kesenggol sithik bocor jantunge mati niku pun bola-bali kula ngoten niku ning nek sampeyan dituwek kuku Pancanaka ora apa-apa Werkudara njupuk Gada Landita Muka ya Lukitasari Gada niku nek dideke iso ngeyupi sawah 40 hektar oh gadane Werkudara gadane Werkudara gedhe wong piyaine ya gedhe ya kaya sampeyan niku piyaine cilik gadane gedhe ora jamak-jamak ora pas karo Udawadana ya gek niku nek mboten percaya mang coba ning ketoke niki mengke sing ngadepi sampeyan dudu Werkudara lho lah sapa anak-anak Werkudara niku ya gento kabeh wah karo satria kok gento-gento kowe ora tegese menangan lho gak lah iya anak Werkudara sing barep jenenge Antarja niku mapane neng jeron bumi mbahne ratune ngula Rataya sampeyan wani karo Antarja Antarja sambat mbahne sampeyan teng pundi-pundi goleki ula tengok-tengok parani ula mangan parani ula mongko nek gelem nyokot wes tidak ada habisnya ulane Antarja niku nyokot mungsuhe tembel mengki ulane nek bar nyokot sing dicokot bebeki ulane leren lho nek wis mulai mungsuhe jenggelek meneh cokot meneh tembel sing dicokot bebeki bebek-bebek ulane leren udut lho ula kok udut kepet-kepet niku Antarja tur duwe upas jenenge upas werayang nek didamukke wong iso nglothok awake sampeyan didamu karo Antarja nggon rai pus nggon bathuk niki kulite nglocop untune ucul dhewe-dhewe matane mencelat matane sapa matamu kuwi anu mripat sampeyan setan kowe iki ora sori om ya ketrucut kok ya ngoten niku tenang niku kula mboten kok omong goro sing nomor loro jenenge Gatut Kaca niku satriya weton kayangan jaman isih bayi dijedi karo para dewa awake diganti wesi kabeh niku tenan kula mboten goro lho otot kawat balung wesi delamaan pacul driji gunting weteng drem bokong ceret untu gotri meripat surya kanta gringete banyuwangi uyuhe wedang kopi ya ora ana uyuh kok wedang kopi men segere senengane werna-werna niku sing dinceng sirah kok sirah nggih senengane nyekel sirah mancat pundak sirahe duntir tekruwek kluthuk glundung prikis artine modar niku Gatotkaca terus sing angka telu jenenge Antasena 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 niku satriyane kaya Raden Werkudara ora tau basa ora tau tata krama ning digdayane ngungkuli kakang-kakange teng riki niki duk wonten sungute merga tiru mbokne mbokne sapa mbokne niku wujute urang ning ayu mlengkong nika nek turu mlengkong mlurah den Werkudara kepencet niku Antasena sampeyan nek gelut karo Antasena luweh cilaka tinimbang mungsu Antarja Gatotkaca mergo bocahe ngawur entuk bataku keprukke bataku
entuk boto, bandemke, entuk glugu, geboke. Tur dasare wonge ya tik ya tenan. Niku kula mboten gara ya, Gek. Iya. Nenek ewa semantan sampeyan wis madhep mantep mungsuh Raden Werkudara sak putra-putrane. Nggih. Mangga. Mang teruske. Ning kula pun ngandani lho, kula pun atur waluyan sing apik-apik nek sampeyan sing kepengin suwe le nyawang anak putu saniki wangsul mawon nawi lenggahan teng griya gawe kopi dahar bakwan. Pun boten sahur nomor 0 ning nek sampeyan ajeng mungsuh Raden Werkudara anggih kula tak toto-toto. Togok men gawa bandusok lo tak sih ngeduk lo wangan mergane rawrong sampeyan sedo kok wonten dawuh ning semunuwo nadian kue omong akeh-akeh ora bakal tak percaya yen aku rawrong nyoba karo kadidane ing Werkudara ulah ngeyel kok eneng meh wae mutar mbok ispen ratu kaya ngono ki mesti ngeyel nek urung mbuktekke ngeyel nggih monggo mawon. Nina enten napa-napa sam kula wis ora kainan lho, kula wis ngelikke karo sampeyan. Kowe ngembe karo Prabu Wirambala Dewa. Nias karo aku. Tontonen gok, aku ora iso ngobong amarta aja dundang Ratu Bagralun balan. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong runanggana magawe gelari rawang wang ong waduh waduh Satrio kandet ngejayet beringosin ngulur geni tumpang ke kuping kiwa tengen. Gus kowe sapa? Takun karo aku Satrio nggar boruji Raden Setyaki. Lulu Setyaki wah merucut saka ceritane Togok ora nritake Raden Setyaki sing mburi takun karo aku Antasena wah kowe sing gane ngempruk bataku karo mungsuhmu ya iya dasar pornyoto Prabu Wirambana Dewa ana barang lho wis ngerti karo aku nampa dawuhe Kanjeng Kakang Mas Jodipati aku kan metuke karo kowe supaya kowe bali bali piye bali ning negaramu ora usah dadak ngame-ame bakal mboyong pustaka jamus yang jimat lima sodo moro gage sawangan Wadyabala ngawarta segelar sepapan samapta ing gati sawiga ing diri samongso-mongso sembodo ngerencak dapurmu ayo bali mumpung isih urip kowe balio yen rata eman yen isih kepingin dawa tulismu ana ing jagat kowe balio Setyaki ana maran gedhemu cilik dhuwurmu cendhek ning sugal ucapmu keparat kowe ngembe karo Prabu Wirambala Dewa kowe ngilani dadaning Prabu Wirambala Dewa apa rumangsamu mbok anggap yen ta wong amarta wis gelar sebaban aku wedi ngono wae piye ayo aja mengko krubutan legane atiku iki mergane batimu ayo
kandhani ngeyel kon mulih ra gelem. Jotos ngletak kowe. Ya kesuwen iki anu. Omong wae. Slak ra betah. Anggir Antasena menika kok njur ngawur wong menika mengsah kula kok dijotos ya men mangkel. Bungak-bungak ababe mambu. Antil modar wis. Ayo tangi legane atiku. Tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang satriya. Ngapa ega kok tenanangan? Kaget ya aku. Kaget ngapa? Ah sepi tak kira nek gelut kok sepi bareng noleh. Noleh. Emang apa? Aye. Lagi kaki kok neng cangkem ora. Wah, wow, wis. Nembus. Heeh. Sapa lung sing neng ngarep kowe mau len joget? Lupa tak critake ngarep dhewe Setyaki bringose wis nampel nang tekan kuping. Burine Antasena. Terus sing ngantem Antasena aku ndelok menek uwit e. Ha to. Ayo krobutan Sawadya Balamu ora bakal tak tinggal loncat. Wirambana Dewa ijen tanpa ruang iso ngobong negara Ngamarta. Iki mergane patimu. Bres. Klekar. Mati apa urip? Modar jelas. Musuh Antasena e. Ning kok ketoke ambegane isih ketok sentik-sentik obah. Oh isih urip kok. Ayo. Pateni apa? Aja. Undur sira kok pateni ora. Mbangane ngrekoso awak dhewe ruang pateni we malah terus ngusung mayit pendem rampung. Aduh. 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 Oh. Oh. Siaga Dewa Batara. Kok nun. Sencaki kok merucut saka ceritamu. Lah Sencaki niku nderekke Prabu Kresna. Niku Senopati Dorowati. Nek ana wong arep gawe rusak Ngamarta, Sencaki mesti melu-melu. Niku gaweane saben dina ngantemi wong. Saben dina niku. Mula tangane ngapal-ngapal nika. Wah, edan. Ning sing jotos aku dudu Setyaki. Sing tok critake nek ana bataku keprukke bataku, nek ana watu keprukke watu. Jenenge Antasena. Lho, modar ora awe. Nyata to. Mula nang daratul kula awi kundur mawon. Mbangane sampean mangke ngrekoso, Antasena enten, Sencaki enten. Niku padha karo sampean Sorohpati teng negara Ngamarta. Nek daratul kula kula ngeman karo sampean, awi kundur mawon boten sah mapake kridane anak-anak Werkudara napa malih satriya negara Ngamarta. Mundur. Trewet. Ini begini ya, Om. Daripada meninggal dunia nek daratur kula mangke panjenengan kedahipun tata-tata merga mereka nggih sampun tata-tata ampun sembrono. Ah kowe mundur mangke riyen ta kula matur napa anane kula niku batur pangembatin catur ponokawan pono cetha kawan niku kanca kula niku kanca sing ketok lahir batin mboten ajeng blusuke sampean napa-napa niku nek panjenengan daratur kula mesti bakal tentrem. Kowe iki mundur mangke riyen ta. Kula niku ajeng ngomong, omong ora butuh omonganmu. Kula niku mengatur kenapa wonten. Ah, kowe. Malah wani karo aku. Salah ya ora nyekel sira nyekel sira kok dudu digejluke. Keparat. Ah, ayo Setyaki Antasena maju bareng legane ati.
Kalian pilih mati. Wah. Wah. Dan masih hei. Hei. Keributan keparang. Pripun? Gimana, Bos? Gundulmu ora. Ketoke kok kaya kecipuan. Licik wong Amarta. Licike ngrubut karo aku. Niku mboten licik ning gotong royong. Gotong royong piye? Teng pundi papan niku nek Ngamarta ketekan mungsuh niku sing tumandang ora ming siji. Sing metuke sampeyan niku Sencakile Antasena ning mburi pun siap semuanya. Ana satriya medun saka Dirgantara nimblis karo aku diadane murup sak tembok. Niku sing bokonge ceret wau. Gatut kaca. Mula nek darah Trukula sampean perang ning kudu ngember. Lho. Meng opo? Sirahe ora potol, Bos. Ngayel kandhani. Niku wonten niku. Wah. Hmm. Nggih mengke, Gus. Lah nggih. Pun ketok kok. Lah iya. Ning aku durung kalah. Terus sampean ajeng napa? Anak-anak Pandhawa Gatotkaca Setyaki Antasena sing ketok lan aku tepung nggih. Hak cokot siung pengabit. Hak cokot damu bablas. Lah wong kuwalik kok sampeyan niku. Ratu ngayal ning kuwalik. Kok kuwalik? Lah kuwi mau cokot damu bablas. Arek kuwalik to. Damu sik nek is anyep njur dicokot. Njur bablas mrene nang weteng aku. Cokot damu bablas kuwale. Nek bar dintas saka wajan, damu sik nek wis anget dicokot terus dombeni. Kuwi ki wong lho. Wong sing arep dicokot Prabu Wirambana Dewa. Oh, wong ta? Wong. Tak kira nek tahu brontak ya. Tahu brontak. Digoreng bulat 500. Kuwi digoreng bulat ora. Yen ora percaya karo aku tontonen kok. Nggih, kula tak nonton kaya ngopo ampuhe siung sampeyan. Thank you.
Broto, ayo Broto. Besok mana nak jedul ke anggo antan-antan? Mak bedungus kaget aku. Jauh ngapura pak deh. Mergo iki nak aku sing le melayu ora cepet. Mergo nek nganti aku le melayu ora sesek. Iki mengko bakale kalah kabeh. Loh, kalah kabeh piye? Mak Jek Setyaki wis mundur. Mundur sebabe? Kalah karo Wirambono Dewa. Gatut Kaca. Gatut Kaca kakek Gatut Kaca ya mundur mabur cokot diketak kontal. Nek Pak Dhe ora mlah nerenggalane kridanane Wirambono Dewa, mengko nek nganti bapak sing maju malah iso dibanting karo bapak tekaning pati. Iblis lanang para wong jajanan. Geteng kuwe jejer mau karo Wirambono Dewa, kon piyata ajare diapure Wirambono Dewa, Pak. Semane jajalan sekitar yang bawa iblis Wirambono Dewa iki sopo Ratu Mandura yang tolong ke orang kondang mau kelingan orang weh. Oh Prabu Baladewa yo dasar para nyoto kowe ngalam karo Kresna ngalam karo Ya Prabu Darma Kusuma ngalam karo Kudara ngalam Janaka bareng tekan aku tolong ke orang tau ruhu jenenge Baladewa ngono apa piye saiki tak tepungke Baladewa iki watake kaya ngopo tak tepungke sirmu arep ngopo bali bali piye bali nang negaramu kondo arep bumi loko yen pustaka jamus lima soto ora bakal tekan ngendi-endi bali yo bali yen barang pustaka jamus lima soto wangkal wangkal kowe ngeyel jarene Antasena kowe nyokoti anak-anakku yo iya nyokoti anak-anakku Setyaki tok cokot Gargaca tok cokot ngono apa piye ayo Baladewa cokot ayo Baladewa cokoten Baladewa cokotan tiban siung pengapit iki merganing patimu piye muni piye kowe tiban siung pengapit iki merganing patimu muni piye kowe mati dening aku wah ratu kandhane ngayel pengen dikubur nang kene diapo wah mati mati aku mati tenan aku sabar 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 nek mboten kula slametke sampean kelakon mati iki nanti kok iki nanti teng jugangan meneng mawon neng jugangan nggih waton slamet panjenengan tentrem ora dinesoni karo Prabu Baladewa wah kula weruh sampean kok mesake diajar karo Prabu Baladewa mulo kula terus melayu nggo narik sampean sampeyan kula seret nyuwun pangapunten sing penting slamet. Ayo, kok sinaku tatap-tatap liwat jaratan bareng. Wah edan kowe. Ratu diseret liwat jaratan. Wis ben mboten apa-apa sing penting slamet. Mati yo. Mati yo. Ora seru-seru ndak gunangan wong Amarta. Lho, kok rogok. Lah nggih. Mula nek dikandani ku aja sok ngeyel. Saniki ngrasake mboten. Oh, aku percaya. Aku percaya wong Amarta digdaya kabeh. Waduh. Aduh mati aku. Nggih, alon-alon mawon. Wis sambat alon-alon ndak gunangan wong man wong Amarta. Bilung nendi bilung? Modar. Mati piye? Cah cilik klithah-klithih.
Baladewa nesu sampar sirahe pecah. Pun sakniki mbilung ditegakke mawon, ditegakke mbilung mati. Asemi ditinggal aku. Oh, sora kanca babar blas. Kok? Kok ngono suarane mbilung? Nggih tesih urip berarti. Bak. Tak. Kamu di mana? Tak. What happen? Rais opo? Artine opo kae? Asmi aku ditinggal. Tak. Kak, kandhane ono kok nek do nang kene. Wah. Lamit. Lambi nggo pancatan ora. Kaya undak-undakan nih. Wah, gayeng ira jamak-jamak. Ratu Gustimu nesu sencaki cokot getak kuntal. Diatut kaca candak cokot getak kuntal. Antasen aku ngerti mak pedungul slep ngono kuwi. Bol wadul. Wadul makne gedhe mandura. Wah, ratune nyokot. Mak cilik Setyaki karo Anggar kaca ora ana. Kowe kok krungu? Aku orang klitian neng kono emang. Oh, udung besek. Dadi ora ngerti. Ayo. Manusa yang jajaran sultan yang bawa iblis lanat Japura Wirambala Dewa kaya ngapa? Aku sebatin modiar. Tenan ketemu Ratu Gustimu. Kowe nyokot Setyaki ya? Kowe nyokot Garut kaca ya? Aku Ratu Gustimu cuma. Ha. Ayo. Bola Dewa cokotan. Iki meneng wae. Sikut ndase tuk. Sopo? Iki, bosmu. Oh ya bosmu barangnya kok. Haa, maksudnya juraganku barang. Ayo. Nah terus? Lalu ajar dari aku, blus. Wah, gaya kira jauh. Ura seru-seru. Ndak kunangan wong ngamarto. Kok njur ngerti-ngerti ungkep-ungkep neng jugangan? Panus manik jajaran sertaning bawane iblis. Ayo! Ojo ndelik kowe. Kawanan pustaka jamus iki basa to. Langkaono batange Baladewa balat. Ora ilang jejegi nenggala. Tinjung akhirat nyawamu. Menang wae lulu. Aja seru-seru. Iki nek konangan aku bareng dipateni. Lah iya. Mati aku, Gong. Menang. Arep wahing. Heeh. Tak buntet mah metu mburi ya. Wah, semambune mangan apa lho kowe? Betan. Wah, cah kurang ajar. Setyaki, Gatotkaca, Antarja Antasena, goleki menungsane. Aja diwenehi urip. Parat. Bahaya tenan iki medeni. Aja rame-rame. Ayo. Sendika ngestakaken dawuhku Prabu. Nggir dipun padosi. Yo, Pak Lek. Sinten sing nemokke terus diajar ngenggon wae. Aku wis nggo bensin kok. Ketemu aksoi bensin tak obong ben. Nek ora dingonone ndak ra kapok. Arep dobong e kok. Iya. Hi, takut. 20. Meneng wae anteng. Iya. Manus maning jajalar iblis. Sopo? Baladewa ngalor. Kok ya ora ono? Sopo lho? Sencaki ngalor. Gatotkaca mabur. Iya. Hati-hati nek ora barang. Bali ngalor. Mbok nggon sing rengkut-rungkut kuwi digoleki. Kaya ana swara mak kresek-kresek. Cangkemmu meneng, cangkem. Aku mung mlebutke jeneng kok. Wis bablas.
wis ngalor kok. Ha iya. Mantas iki ya wingi wae. Ngopo e? Asmi. Ngecek tegesan ning das kowe. Barakku kabang kemritik. Mangka kretek. Ha iya lah kuwi ki, Bang. Semantas sing nang kene. Oh, kene ya dudut ora. Maneman jek separo. Jek separo jijiki ora. Iblis lanat per anu sapa? Baladewa. Sencaki dong idul. Heeh. Giatot baca. Iya. Antasena. Heeh. Kresna. Oh iya. Kresna ki sing iso ra ireng ta? Ha iya. Kuwi tak delok saka ngisor jan tunteng e, Kak. Ireng-ireng klawu ae lho. Mosok Kresna kok melu goleki? Weh, do mongki kok kowe kira maido kowe senengane ora. Kresna yakin. Mbok rada ndangak meneng likmek nglangkai jugangan men ketok. Ha iya, kan kandhani ngayel kok kowe senengane ora. Omong ya ora nggugu ora. Baladewa. Delak ya engko ya. Ya. Setyaki Wresniwira. Bima Kunting. Iya. Gatut Kaca, Rimbiat Maja. Kerinceng Wesi. Wah, kowe nganti jenenge sapa-sapa disebutke. Lah iya kandhane ngayel kowe. Antasena. Sopo neh? Sena Anta. Oh, Kresna. Belak ento sekang isor iki lho. Iki lho cethole ireng. Kresna kae. Kandhane ngayel ora. Wih. Mosok Kresna nganggo gambar Mickey Mouse? Sopo? Prastiwi. Wis tuwa kok nganggo gambar Mickey Mouse aleman. Gugu karepe dhewe ra. Kok nun. Melayu wae kok. Melayu nggih, medal pundi? Mlebu ngalas aja nganti konangan prajurit negara Ngamarta. Ayo, ayo. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro kangku miterane ngasto oh kang miterane ngasto aneng ngasto oh Warga Udara. Iya. Wis madang lakon negara ing Ngamarta. Iya. Yayi. Dawing Yayi Puntadewa yen to Wirambana Dewa wis mundur saka negara ing Ngamarta,
Siadi lan para kadang Pandhawa kabeh lumarep ana ing Satawarga. Miwiti gane bakal bangun candining para leluhur. Wah, Kresna kanggo mengkono. Iya, Dimas. Yen pancen mengkono, hayo tak dereke. Aja nganti katalumen kadangmu pambayun atur ana supaya tindak jengkar ana ing Satawarga. Yo, ngestoke dawuh Kresna kanggo. Makande duwi tegese loro, makande jejer jejer sing kaping pindho mapan wonten ing Praja ngimoki Mantaka. Sinten ingkang lenggamadyaning Praja ngimoki Mantaka menika to majaning Sang Prabu Niwata Kawaca jejuluk Sanata Prabu Bumi Loka risat juga lenggah madyaning dampar sinebo ingkang rayi nenggih Sang Dewi Mustaka Weni inggalih Sanata Prabu Bumi Loka angrantu dhateng utusan nalindreng pagrarun Prabu Wirambana Dewa katingal mesem jroning wardaya dupi mulat sawanipun ingkang rayi Prabu Wirambana Dewa gurawalan inggalih sigra merwani pangandikan Sang Prabu Bumi Loka angawe ingkang rayi mangulujring pangandika Sanata Prabu Bumi Loka ingkang dereng kababaring lisan Yeah.
Deus Victorum Kasireng Samirono Mre Sekar Kadung Kungas Gandanyo Mawe raras ratnaning driya jagat pangestung koro wayah betoro jagat adalah wah persasat kaya ngenteni si meling perjilming palwo gabus kumambanging silo kresno yai yai katangipun kakang Wirambono Dewa diwonten timbalan ing adawu menopo kanjeng koko prabu wiwit Jiro Siadi ndak utus supaya gawe srana ringking para Pandhawa. Mongko Pandhawa kuwi duwe pusaka ingkang banget ampuh kagila-gila kang aran Pustaka Jamus yang jimat kelima sada. Siadi ndak utus supaya nglembut pusaka ingkang wigati yen to pun kakang kagaduhan Pustaka Jamus kelima sada gampang gone bakal ngudi tuwuh males lara wirang setane wong atu aku ya kuwi Kanjeng Rama Prabu Niwata kawaca ingkang nalika semana disedani dening panengah Pandhawa kang aran Arjuna ora lega rasane penggalipun kakang yen durung jejuwung marang kuwandane Janaka ora lega rasaku yen to ora nguntapake Janaka sowan marang kahyanganing Bathara Yama awit wis wani gendak sikara karo wong atuaku lan wis tani dadi jalaran sedane wong tuaku yai mula kagem matur marang pun kakang kabul kawusanane jimat sesembahan kula pengayoman kula ing jana luka mrapting delahan koko prabu dinten sak mangke kula namung badhe pasrah pejagesang dateng jengandika kanjeng koko prabu awit menapa ing sampun paduka dawuhaken nyatanipun ingkang rayi mboten saged ngrampungi damel ing ateges anggen kula wangsul dhateng negari ngemu mantaka mriki cabaring damel saha mboten saged ngaturaken menapa ing winastan Pustaka Jamus kelima sada jalaran kathah para satriya senopati tedhak turasing para Pandhawa ingkang sami ambetengi niat kula anggen kula badhe mboyong Pustaka Jamus kelima sada malah ngantos dados peperangan ageng ing wonten negari Ngamarta. Ewadene nadyan sampun kula tumplak kasekten kula mboten saged ngungkuli kadadeaning para putra. Malah menawi mboten loncat saking negari Ngamarta dinten sak mangke kula kinten sowanipun ingkang rayipun Wirambana Dewa wonten negari ing Ngimoi Mantaka namung kantun pocapan kemawon sinuwun. Kagat risang kapirangu
Rinang kolo kinampet kampet dosang rek naning bawono. Hong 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 jagat pasane ku botor wayah bener jagat tak dendeng kaya kendang goning sun percaya marang si Adi persasat kaya wis bisa ngregem pustaka jamus klima soto tinemune mindo gawe kowe ora klakon bayang pustaka jamus klima soto isih melek melekan kowe mentolo tegel sowan pun kakang ora duwe rasa wirang ora duwe rasa isin aku ora sudi mbok suwitani ora minggat sabet pedang jangkamu tugel dina iki parat. Kakang Prabu ndak aturi supaya sabar, ndak aturi supaya ikhlas marang lelakon. Ini satemene aku janjane ora percaya marang kesaguhaning Wirambana Dewa. Saya diwujudake ratu rereaning kakang Prabu Bumiloko meranganing para nalendro ingkang padha suwita marang panjenenganing kakang Prabu Bumiloko mau ngibarati kaya wujuding kakean pawongan nanging ora ana pakaryane gedhabiah kokean cacah batobat yen to kakang Prabu ora bisa ngregem pustaka jamus klima sada janjane aku tak nyuwun priksa sing diwedeni apa to kakang Prabu. Yen meng Pandhawa wae yen panjenengan Kakang Prabu Bumbalika kuwi niat bakal mateni marang para Pandhawa ya tak derekake digecak perang negara ing Amarta. Yen perlu ditotokake sedaning Kakang Prabu Bumiloka. Kuwi lagi katon yen to panjenengane Kakang Prabu kuwi bakal males ngudi tuwuh lara wirang marang setane Kanjeng Rama Prabu Niwata Kawaca ingkang nyidani ya kuwi Raden Janaka. Mustaka weni. Aja waton bisa mumus, hm? Kuwi wong wadon. Kowe wong wedok iki perkarane wong lanang. Batobat opat aja ngias karo pustaka weni. Aja ngembe karo adimu wadon. Yen kowe ngilani karo pustaka weni mbok anggap aku nadyan wong wadon ora duwe kaprawiran. Kakang Prabu, aku nyuwun pamit. Sowan mrene wis nyangkeng ndase Janaka Kakang Prabu. Wah, atal. Jagat Dewa Batara kok wonten dawuh. Bendaramu Mustaka Weni malah klepat sajake wis niat bakal males padine wong tuane. Semago nang ngareping sun yen to mengko ora iso nyangking sirahe Janaka. Luwung dipateni. Waduh, mongko adiku wedok ming siji kae. Piye, Lum? Masalah. Hmm? Masalah. Kok masalah? Dewi Mustaka Weni kok arep mateni Janaka iki lho. Wong wedok ngendi sih ora kepetut karo Janaka? Wis aku tak takon. Kok anggar ketemu Janaka marah, "Raden Janaka, aku pasrah karo sampeyan." Delok nek ora percaya. Lah yo ning aja tok padake wong wedok liyane. Anggep aku wong wedok loro sadon terus saurupan. Anggep aku wong wedok geleman ana apa piye? Aku kuwi duwe kaprawiran, aku duwe kasatriyan. Aku ora bakal pencet karo Janaka. Yen perlu Janaka tak kon ndodok nang ngarep aku, tanggo keset sirahe. Ah, bicara gampang. Tetapi lihatlah. Mbok aja omong basa Indonesia, aku malah deg-degan wong kuwi ora iso basa Indonesia kok. Lihatlah kejadiannya. Begini. Begitu. Begitu. Walik senengane ora. Togok. Nun. Kowe rasa omong apa kowe saiki aku tak ndaluk karo kowe kowe blok karo aku. Nggih. Upama aku wis mlebu negara Ngamarta, kuwi aku piye carane supaya iso ganti konangan karo sapa-sapa? Piye, Lung? Angel, angel.
Nek wujud kaya ngono kuwi ora bakal ora konangan. Wong Pandhawa kuwi do lantai panggrahitane. Ana wong mak glibet ku sapa kae? Petoke. Ngono. Nek daratur kula sampeyan aja wujud wanita. Wujude sapa? Mangsalin piyayi Ngamarta utawa anak-anak Pandhawa. Betul. Ngono wae piye? Nggih. Aku kudu wujud apa? Mang wujud satriya Ngamarta, sinten mawon? Aku lho nate ngerti. Lung, he? Kowe nggawa gambar-gambare satriya Ngamarta to? Nggawa aku. Fan berat e. Ayo. Coba duduhono arep malik sapa? Niki napa? Wong edian, wong wedok. Dinae gambar wong wedok. Oh, yang kowe. Yang ngono. Ngece kowe yangku papat e. Heeh. Elek kabeh. Ha iya. Ora apa-apa elek. Sing penting ra iso nggo cangkinge. Ha iya. Niki jenenge Raden Gatotkaca, niki gambare niki. Niki kula salut ngefan. Kula ngedekke grup GFC. Waduh. Gatot Kaca Fans Club. Niki teng negara kula enten kaose gambar ceret. Lho. Mergo abange Janaka suka ceret. Heeh. Dora tanggap senengane. Niki Gatot Kaca. Nek senengan ajar membo niki mlebu metu negara Ngamarta niku mboten enten sing ngelekke. Batu-batu, Pak. Dikira wong wedok lurus adon, lurus arupan salangan. Aku ora iso membo kaya Gatot Kaca. Aja dundang mustaka weni, Togok. Iso persis ya lum. Hai, eneng kleru. Piye to? Rungono Gatotkaca kok gondrong ki rungono. Sik gondrong ki meng bintang. Ora kok ya. Gatotkaca kok gondrong batu-batu pat rambut ra iso diapusi. Rambut kudu ya kudune dawa. Ora iso disulap rambut. Oh, ngono ta. Dadi rambut ki ra iso disulap to. Nah, wingi-wingi sadurunge dadi Gatotkaca niku dikerok riyen. Men ora potong. Heeh, dipotong men ora kedawan kaya ngoten niku. Ane Gatot Kaca kok rambuté dawa niku mengki ada sing curiga. Apa kuwi? Cubriya iki lho. Ayo Cubriya wae kok curiga. Togok. Lah suarane, Mbak. Ora kok kaya ngono, Togok, Mbak. Sampeyan kridasana dinyang. Nek lanang niku ya suarane lanang, ora lanang kok suarane wedok. Suarane sepiyo mirung, gedhe. Togok. Kurang gedhe. Togok. Gedhe siti. Togok. Rada antep. Togok. Nah, pas ya, Gok. Pas. Togok wonten dawuh Raden. Ayo melu aku mlebu negara Ngamarta. Monggo kula dherekaken kowe mlebu ning kampungku. Kowe liwat ngisor aku tak mlebu kampung, Gok. Hah? Kowe nang ngisor wae aku tak mlebu kampuh. Ku nek muni kok mlebu kampuh kok sregepe ra jamak-jamak. Ha cerae. Toko kowe mlebu kampuh bilung rasa melu. Sepasang ora dijak. Toko kono bilung kudu ana. Wong loro mlebu kampuh mendang cekat-ceket tekan Guru Ngamarta. Monggo kula dherekaken tutuhna dalane kok nggih ngestakaken dawuh. Oh,
Dyan Gatotkaca kinon tinon mapakarko suto teka piro kresno parto parto maneher sakti niro ing ujaran wang-wang semunggar cito ora pangling kuyat majaku peringgundani kulub Gatotkaca jiwa dewi kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa ya yungkir ndak tampa mengestuku tampanana atobata mandiki ora mangling kaya Gatotkaca ih bibi woro Sri Kandi kula ngaturaken bekti kula kunjuk atobata patak tampa mengestuku tampanana ya nggir kula pundi nggo jimat ana apa kula dene kowe sowan mongko tanpa tinimbalan mongko gajeke pepundhenmu Pandhawa nembe neng Samtawarga nggone bakal miwiti mbangun candi kabeh para putra padha budhal marang Samtawarga mung aku ingkang kudu mapan ana ing negara lha kok dadi malah anakku Pringgondani sowan ana ing kaputren negara Ngamarta bibi wonten dawuh timbalanipun para pepundhen kula Pandhawa dinten samangke Gatotkaca kadhawan wangsul dhateng negari Ngamarta sowan dhateng Siwa Dewi ingkang wigatosipun sedaya wangunan ingkang badhe dipun damel wonten ing Samtawarga mboten badhe kasembadan lan mboten badhe rancak wangunan menika kala wau menawi mboten tinenggan pustaka Jamus yang jimat kelima sada mila sowanipun ingkang putra Gatotkaca ngersanipun Siwa Dewi dipunutus dening para pundhen Pandhawa supados amboyong wujuding pusaka Jamus kelima sada wonten ing pertapan Samtawarga dados sarana anggenipun para Pandhawa mangun candi wonten ing Samtawarga bibi miwah Siwa Dewi wara Drupadi wanodya yutama ngambararum ngambararum sangku sumo oh. Anakku lanang ger anakku lanang wong Jarot yento pancen mengkono kulub supaya inggaran cak wangunan ingkeng dibangun dening wong tuamu Pandhawa moro gage tampanana pusaka Jamus kelima sada lan boyongen aturna marang pepundhenmu Pandhawa nuwun ngestaken dawuh kula aturi maringaken lan babar pisan kula nyuwun pamit Siwa Dewi sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya nggih Kandi eneng apa lah kok kowe guragapan kaya wong bingung nuwun sewu Kakang Mbok Ratu sajaipun Radi Cupriyo salebeting manah kula teka sareng kula tamataken wonten ing kang aneh tumraping Gatotkaca kanggenipun nyuwun wujuding pustaka Jamus kelima sada matobat kula aturi lenggahing sekeca Gatotkaca menika mangke badhe kula tungka nuwun sewu nggih Gatotkaca mandheka dhisik yo Gomono aja kesusu ya nggih bibikmu arep takon sawetara inggih bibi badhe nyuwun mriksa menapa apa pancen para nyata yen kowe diutus dening pepundhenmu Pandhawa saestu
aku sapa? Iya, panjenengan bibi. Anu. Panjenengan bibi. Batobat, obat karo aku kok lali? Aku Sri Kandi bibimu. Lah, Dewi Woro Sri Kandi, bibi Woro Sri Kandi. Sapa njur aku tak takon? Sebabe apa aku mamaran negara Ngamarta? Iya, mbok menawi dipun Jawis batus nenggo pusaka jamus kelima sada. Yang mancan kowe ngerti, aku garwane sapa? Waduh. Nuwun sewu. Dados pundi? Aku garwane sapa? Panjenengan menawi mboten klintu, garwanipun piyai kakung. Batu-batu, kowe aja ngawur gawar-ngawur lho. Kowe iki anakku lanang Gatotkaca, mesine kowe apal karo garwaku lah kok menyebut garwane piyai kakung. Sing jeneng wong wedok kuwi ya bojone lanang. Ayo, kowe iso wangsulan apa ora? Nek ora iso wangsulan pustaka jamus lima sada balekno. Panjenengan menika panjenengan kula nyuwun pamit Kanjeng Bibi. Ucaring wong daplok. Wes cobriyo rasane ngatiku jebul tinemune ana telik Mangendrajala. Bato-bato nyalake bibekmu yen to luput panyokro bawaku. Nang yen to bener panyokro bawaning para Sri Kandi. Aja nganti pustaka jamus lima sada ilang saka negara Ngamarta tak tibani jemaring mbok dadine kowe Gatotkaca tak tontone. Kaya ngopo-opo kowe Gatotkaca ing sak tenane apa dudu Gatotkaca.